Saben dina tak rewangi dandulan lawang je. Tur,
ora susah repot-repot ngumbahi barang kok, Nduk. Wong sandanganku ki ming tok jimbiji lho, Nduk. Tok jimbiji piye to, Kakak? Tok jimbiji kuwi tegese katok siji, klambi siji tur ya tambalan. Kowe gelem ya nduk ya? Mah Kakang, aku mah tenan. Wo, ngerti ya nek arep nggo tampian mrana mrene we, aku wegah dadi Lesmana. Pilih dadi tukang guyu we, gaweane kepenak, tur bayarane ya padha.